Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih kalian channel saking Jarkin Changyun Losari Rembang Purbalingga. Dinten sapunika kawula menika badhe ngaturaken informasi sekaligus badhe minangkani panyunipun para kadang tani ingkang nakenaken tanduran utawi taneman khususipun duren lan manggis ingkang sampun sekitar kawan tahun kasal tahun pun tanem terusipun dereng nate kembang nopo malih buah niku dereng nate kembang lan iku carane pun pripun pupuken apa mawon sehingga mangke saged dipun tuladak pada dipun contoh kados pundi cara-caranipun. Bila saking menika kesempatan punika kawula mangke badhe ngaturaken sawetawis penjelasan pupuk-pupuk nopo tapi langkah-langkah nopo ingkang saged anjalari tetaneman kita kados dene durian, manggis lan sanes-sanesipun saged wiwit kembang lan saged buah. Monggo dipun ikuti mawon nggih. Inggih menika tutorial singkat kados pundi cara tetaneman. Sedulur-sedulur seniki kula badhe ngaturaken informasi lanjutan supaya tandurane jenengan kita sami mangke saged kembang lan woh. Pertama, pengalaman kula niki ngangge 3 komponen. Komponen MKP, yang kedua adalah pupuk AKO03 niki, terus terakhir niku borat, niki borat. Merek niku sakit terserah dengan merek nopo kemauan sakit. Kelesan niki angge borat itu niki tak tawon, niki borat itu tak tawon. Dan AKO03 niki niki MKP niki saking produksi Paktani niki, Paktani. Terus merek niku terserah dengan acarane pun pripun. Carane pun mangke sediakan niki ember niki diisi sekitar 1 liter toya. Toya putih to, toya bersih. Kemudian niki MKP-ne niki mangke cukup 3 sendok makan niki. Dibukang niki potong 3 sendok, lebetaken teng ember. Lajeng kangge KN03 nipun nggih sami mawon iki 3 sendok makan dimasukkan ke ember nggih, dilebetake ke ember. Terus terakhir kangge borat, borat ingin menika 48 itu cukup setengah sendok niki, setengah sendok makan dilebetake teng ember ingkang sampun isi sekitar 1 liter. Dikubek nggih ngantos rata, anggur sampun rata, berarti mangke pupuk niki siap dipun dipun semprotaken nggih saged nang sprayer, dipun kocoraken nggih saged ngangge gayung utawi cantuk per 10 dinten sepindah. Dados ulanganipun niku mangke sampunipun dikocor utawi disemprot nangge spray niku ping 10 dina niku diulang malih ngantos sebulan niku berarti ping 3. Niki perkembangannya kados pundi sesampunipun 3 komponen iki dipun laksanakaken sing pun wit duren napa wit manggis napa wit buah sanesipun niku sesampunipun dipun laksanakaken cara ingkang kula aturaken sekitar sesasi niku wonten perkembangan. Perkembangannya niku napa? Di antara nipun ingin meniko ron-ron nipun, godong-godong nipun niku ijem nipun alamiah mengkilap lajeng mangke tua-tua-tua sambun nipun godongnya tua niku pada ketinggal calon-calon kembang nipun. Ngaten niki teori nipun. Nah praktek nipun mangke pada kulo praktekakan teng kebun, pada kulo coba kakan teng bit duren, mangke kita teliti sebulan kemudian nipun kados pundi perkembangan nipun. Ngaten, guys, dulur-dulur kadang tani
Dulur-dulur seniki kantun dipraktekaken kados pundi mangke wit duren iki ingkang umure mun kita tahun-tahunan iki mun mangsane kembang monggo inginane ginate kembang iki mangke padhe kula lepetaken nggih tigang sendok mangke MKP nggih madhe kula lepetaken mriku lajeng stresipun inggih menika wau niki ingkang naminipun KE03 nggih tigang sendok lajeng sporatipun setengah sendok nggih niki mun kula lepetaken ngriki niki pun iki kula kupak riyen nggih dikupak meratang anggar pun merata lajeng sakit mangke dipun apa namun dipun kotorakan sakit niki tengriki niki tok utawi sakit mangke dipun semprot nge sprayer 10 dina sepisan diulang kembali insya Allah mangke kanthi mekaten wit durian niki nggih sakit niku sakit kembang terus niki tempat mawon terus melingkar muter nggih nggih niki sampunipun mangke sedasa dinten malih dipun baleni malih insyaallah tiduran niki saged kembang lan akhiripun saged berkah ngaten sedulur-dulur mugi-mugi tutorial singkat niki saged bermanfaat lan berguna bagi kita para petani. Ampun supeng nggih. Like, comment and subscribe. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.